Assalamualaikum lur dulur. Ayo belajar bersama-sama. Ilmunya arif billah. Kekasih Gusti Allah. Siapapun bisa. Mudah, simpel, sederhana. Ora jelimet, ora ribet, tidak membebani. Enjoy, mengalir, menikmati bahagia sejati. Gong Bagong sakwuse awake dhewe iki ya salat, ngaji, nyambut gawe, ya mbekteni wong tuwa, keluarga, anak bojo, ya mbayar zakat, poso Ramadan, tindak kaji lamun wus kuwasa. Ya tetulung mring sesama sesamining dumadi. Ya ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Ya ngedoi sing dadi larangane agama lan negara. Banjur belajar, ajar, dibiasakake, dikulinakake, ati batin dikebaki zikir, ati pikir dikebaki tafakur. Dalam diam dan dalam gerak, sambil beraktivitas, bahkan sambil bekerja pun, hati selalu zikir eling Gusti. Ego mesti mbantah, wah angel, ora iso, awake dhewe iki wong awam. Keakuan diri selalu menolak. Iya ora Gong? Mula seorang arif billah, kekasih Gusti Allah, sulit dikenali di masyarakat. Dia tersembunyi karena dia membaur seperti masyarakat umum. Yang membedakan sing bedakake iku gemuruhe ati batin sing tanpa pedhot zikir eling Gusti Pangeran. Ora ana wong krungu, ora ana wong ngerti, ora ana wong weruh. Susah ya eling Allah, seneng ya eling Allah. Aku iki kok isih akeh laline kang gareng. Iya jenenge lagi ajar. Lali ya ora apa-apa. Lali eling. Ibarate lampu isih biar pet. Suwe-suwe akeh elinge karo laline.
suwe-suwe akeh nyambunge tinimbang pedhote. Mengko kuwi gong wong ora ngeling-eling, ujug-ujug kok maknyeng diparingi eling. Kuwi lho gong sing asli pemberiane Gusti Allah. Wong ora ngeling-eling, ujug-ujug kok eling ing Pangeran. Gong Bagong, wong urip iku wis dipiranteni ati batin, ngakal pikir panca ndriya, pandeleng, pangrungu, pangrasa, pangucap. Ngakal pikir nggo tafakur, pandeleng nggo ndelokake keagungane Gusti Allah, jagat kang gumelar. Pangrasa nggo ngrasakake rahmate Gusti Allah kang ngebaki alam raya. Pangrungu nggo ngrungokake firman Tuhan iku hak. Pangucape rina wengi, esuk suryawan bengi, nggo muja-muji ing Gusti. Ati batine terus tawajuh, khusyuk ing Pangeran. Kang gareng atiku kok saya tambah sejuk, ayem tentrem damai. Saya tambah sregep nyambut gawe, ikhlas lillahi ta'ala. Saya tambah tekul ngibadah, pikirku saya sumeleh, atiku saya menep, sumeleh pikir menepe ati. Apa iku berkahe ngaji tauhid kang iku berkahe wong tansah sumindhi adedhepe sumujud ing Pangeran. Kabeh gerake nggauta, pemandenge ati mung maring Gusti Allah. Ini hanya konten hiburan saja, bosku. Kalau tertarik silahkan tonton. Kalau tidak, tinggalkan. Banyak jalan menuju Tuhan. Dan agama jalan terbaik. Agama itu luas. Kita saja yang sempit. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.